Menawi saestu mekaten kepareng kula nyuwun. Kita dulu. Yai sembah. Seliramu kataku. Undang marang atman dan Gusti Kusti. Opo untungan itu kok pancen seliramu kana triburu. Lo kinten boten sisa uang balik. Kados ngaten maturipun kadang kula Yai. Nanging rene uang widono kawula menika wonten wewenang panjenengan. Ing sadawis pidananipun Yai kakak baraken lampung. Apa bener? Ganjaranipun kula kiyapak. Kula saged nyepeng pandung ingkang gonjang dhateng ingkang putra Gusti Mindaya. Menawi kabar pun boten saged nyuwaraken pandung. Kula bojo kula rantekan Larasati sedaya kadipatene Sukodana badhe kula pasrahaken punapa ganjaran. Kemarin yang pun satu bulan mulai berlakukan. Kula nyuwun modal sekawan masuk. Training sino kan begini dorong baik. Lawan itu jangan. Aneh. Sanggup pada mobil. Sino yang berangkat mari orang itu tak potong jangkamu. Ampun Pak. Sebagai seorang kerja, ini untuk